Kancayo maju kancayo. Prawadya bala entuk dawuh perintah saka bose saanane para bajingah jim setan pri prayangan ayo budal dina iki derekke sinuwun Prabu Surabrama Diraja ayo budal ndelok niken Salindriya. Neng ndi Kang? Nonton wayang. Neng endi enek wayang? Neng daleme Pak Margono alias Raden Janaka. Pak Margono? Ya. Asma kinarya jaba. Tegese Margono, marga ki dalan na ki ana. Waton tumuju marang dalan becik mesti ana rejekine nggih nanggap wayang merga kagungan kersa mantu. Mula didongakake neng Kertasana dinane Jemuah. Bapak Margono muga-muga tansah barokah. Amin. Neng Kertasana tuku bubur. Muga-muga Pak Margono sak keluarga sehat panjang umur. Amin. Nadyan udan sing mirsani isih pirang-pirang mula dongaku kangge kabeh para pamirsa numpak tronton nggih momot cengkeh. Muga-muga kabeh penonton rejekine akeh. Amin. Wae malah kabeh para penonton yen mirsani wayang nganti tancep kayon tak dongake putra putrine soleh lan solekah. Ewadene bar niken Salindri nyanyi kok mulih. Muga-muga brambange dipangan ama. Ya. Bisa sakmene gowedine. Ayo melu pake, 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 ayo melu pake.